Halo kanca-kanca, piye kabarmu? Yo ngene iki lah dadi wong lanang ki ya. Kadang ki aku bingung. Kerja mempeng isuk tekan sore, kadang tekan bengi. Ku ya jek golek-golek gawean liyane, gawean sampingan. Tetep wae ngene uripe. Kok diarani sik kurang semangat, kurang pekerja keras. Aduh, piye ngene iki kancaku? Urip kok penak sithik dirasani, ya toh. Ngono nek ora duwe ngono ya diomong. Kadang urip ki aneh kok. Kok kene wis berjuang dikira ora tau ngopo-ngopo. Aduh, digawe santai kok dikira ora berguna. Hmm. Hiburanku ngene iki bolo. Kadang ya meh anjlok bareng kuwi aku ning kono. Iki lho, utek aku wisan. Ngrasake urip sing semakin hari semakin huh. Asine aku ki wong angel guyu. Kadang nek aku guyu kuwi tak nggo hiburan. Ya toh. Rumangsamu aku ning dhuwur ngene iki ra wedi. Ngene iki. Ngene-ngene iki aku ra wedi. Wedi aku sing asli. Tapi berhubung kadang ana wong adus ning kene iki, ning kene iki, aku ya semangat. Mangsamu ya aku ya pengen no nyawang-nyawang ngene iki. Pemeneh ana wong adus, wong salin barang ngono iki. Urip pisan kok. Nek ra sambat ya wagu. Ngono nek seneng terus dikira akeh duit. Amin akeh duit. Cuman mesti iki lho do utang. Wong nek utang rupane jan kok gembus kabeh. Bareng wayahe tempo kok kok celeng raine ya. Ya wis lah meh piye. Sekarang ya kumpul ning kebun binatang piye meneh. Wis mending celeng soja omongan. Biasanya kan celeng kan melayune banterno kae. Kuwi celeng zaman saiki iki ngejae ngopi ya toh. Dute njaluk. Wah wis pokoknya unik lah. Kumpul mbek pinguin ngene iki lho bolo. Pinguin. Saiki kumpulku pinguin, aku wis ra seneng mbek wong aku. Aku nek diputek ngene iki ya jagonganku karo pinguin ngene iki ya. Angger seneng sithik dene ra tau nembung dit. Boloku iki. Yah. Berharap sih kerja ora kesel, gajine 30 juta seminggu.
Wis ngono wae ya kanca. Pokoke kowe kabeh sing semangat. Sekirane ra kuat, tulung. Aja anjlok ngene-ngene iki lho. Aja anjlok. Tulung ya. Bingung aku iki mau ngomong apa iki. Tenan, bingung aku ra iso ngomong aku. Wis pokoke ngono ya kanca ya. Oke lah, suwun ya.